Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsyada li ibadihi bi ilmil ulama'i wa bi karamatil awliya. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa askuruhu wa atubu ilaihi wa astaghfiruh min jami'id dunubi wal ma'asyih. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa majid wa addim wa sarrif ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi as-salikina ala nahjihi wa tariqil mustaqim. Amma ba'du, ulama anal kiram ra'ali marokiyai sedaya ingkang rawuh wabil khusus dzurriyyah saking sahibul khol almarhum almarfullah Romo Ki Haji Muhammad Anwar nggih leres nggih Subtiyo. Mugi-mugi sedaya nduriyae dados nduriya ingkang soleh solihah. Para rawuh ingkang mulya, kula mboten badhe nerangaken kathah, cuma penting. Mugi-mugi niki dados pencerahan kangge kula panjenengan sedaya. Ngeten para rawuh. Menungso niku Gusti Allah ndadosaken mboten langsung ujug-ujug mara didadekno mboten, tapi wonten proses. Sakderenge Gusti Allah ndadosaken jasad niku 4000 tahun niku Gusti Allah sampun ndadosaken roh. Jadi roh kali jasad niku disikan roh. Wonten sing luwih dhisik malih saking roh nggih menika rezeki. Jadi rezeki niku diciptakno rumiyin baru roh baru jasad. Ngoten. Dados jenengan mboten usah kuwatir rezeki. Kados dalu ngeten iki kan sampean mboten mikir moro-moro jajan ndek ngarep lah ngoten. Wis karek penake tok ngoten. Nggih mek sayang kiye ini gak ono ngono tok ae. Mboten niki guyon. Ngeten. Lah dua komponen sing dilebetaken ten menungso nggih menika jasad kali roh. Niku jasad niki turunane Nabi Adam. Menawi roh niki turunane Kanjeng Nabi. Keranten niku jasad saged mati, roh mboten saged. Keranten roh niku diciptakno teko nure Kanjeng Nabi. Maka jenengan wau Fatihah kirim doa ila ruhi. Kan ngoten nah. Berarti roh niku mboten saged sedo sampai kapanpun, sampai dina kiamat. Terus almarhum semerap lak dikirimi sak mangkene, dikholi semerap. Dadi sing sedo niku jasate. Lah pun jenengan cek paham malih lak menungso niki dua komponen, ono komponen kasar jenenge jasad, ono komponen alus jenenge roh. Lah niki dikumpulno dadi satu kali Gusti Allah. Sampai jenengan gesang sak mangke niki dan mangke dipisah malih ngoten. Terus ngeten. Dhisik cek njero weteng niku jasad dhisik baru dilebokno roh. Medal ten donya mangke jenengan dipisah malih. Mangke besok ten akhirat disatokno maneh ngoten. Sing diarep-arep wis awake dhewe kan mek setunggal. Nalika besok pisai roh ambek jasad diparingi husnul khotimah. Kan mek ngoten tok. Terus benjang ten akhirat kula kaliyan jenengan dikumpulaken kalih tiang sepah sing min ahlir jannah. Nggih mugi-mugi mawon. Ngoten. Pun sing badhe kula bahas niki para warisan paling sae kangge tiang sing sedo kanggo ahli warisi niku duduk dunya. Lak dunya niku ndadosaken gegeran. Napa manen warisan sing gawe rebutan kedudukan niku nggarai gegeran. Wonten sebuah klan, napa nggih klan nggih? Klan niku kaya bani-bani ngoten niku. Niku marga niku dipertahanno dianggap mulya. Padahal Gusti Allah mboten ningali niki. Lho, warisan paling sae nu duduk marisi turunan, mboten. Apa maneh dunya? Apa maneh pangkat mboten?
warisan paling sae sing kudu diterusno, kudu diwarisi ambek ahli waris niku amalus soleh. Ngeten maksudnya. Almarhum niki amaliyae napa? Lah almarhum niki amaliyane ahli maca Quran, anak putune kudu iso nerusno. Saged dipahami? Lah almarhum niki senengane ziarah ten wali-wali, anak putune kudu nerusno. Ngoten. Lah almarhum senengane niku ahli silaturahmi, anak putune kudu nerusno. Niki jenenge marisi tiang sepah sing sampun boten wonten. Lah sakniki akeh ahli waris seneng nerusno dunyane, seneng nerusno pangkate, seneng nerusno jabatane, seneng nerusno gelare, tapi gak gelem nerusno amale. Mbok paham enggak maksudnya? Aku iki Gus krana bapakku kiai. Aku iki sayyid krana bapakku turunane nabi. Aku iki krana bapakku ngene, tapi kelakuane gak iso nerusno bapake. Akeh apa enggak nih? Sing saiki tukang kowar-kowar nih lho. Macake ya kaya mbahe. Macake ya kaya bapak. Tapi gak iso nerusno kelakuane bapake. Ono ngeten iki. Sampeyan mboten usah noletan pinggire. Ngrayai awake dhewe mawon. Lho lak samangke akeh wong niku seneng marisi jabatane wong tuane, seneng marisi dunyane wong tuane, seneng marisi gelare wong tuane, tapi kelakuane adoh ambek kelakuane wong tuane, kelakuane mbae, tapi mamerno kramate mbae. Ono apa enggak niku? Jenengan kok guyang-guyu napa one? Mamerno kramate baik. Maka nolak ono wong senengane mamerno kramate mbae, sampean diteni omong kula. Lah wong seneng mamerno kramate mbae mesti nyacat wong liya, pasti niku. Kurang apa? Gedhek-gedhekno kramate mbae, akhire wong liya dicacat ngoten. Ono apa enggak niku? Wis gak usah disebut, wis paham sampean ngoten. Iya, ya napa ngerti? Wis wong kono ae dudu wong kene ngoten. Paham nggih? Nah, kula mboten kepengen mboten nggih. Malih ngeten teknis jenengan saya. Napa se Kanjeng Nabi niku diutus ten donya niku tujuane sing paling utama liutamima makarimal akhlak. Krana wis diprediksi akhir zaman niku akeh wong ngaku turunan mulya tapi akhlake gak padha ambek sing diakoni mulya. Mbok paham enggak nih? Bae yo mulya luar biasa, tapi sing nerusno ora karu-karuan. Lah jenengan nate ngaji hadis sak piturutin, mangke akhir zaman kelakuane wong ngono-ngono iku niku luwih elek tinimbang ingon-ingonane ngoten. Lah ngingu wedhus berarti elakan dheke ambek wedhuse ngoten. Tapi sampean meneh gak oleh ngomong wedhus aja ngomong ngono. Luwe apik ingon-ingonane tinimbange sing ngingu ngoten. Dan niki pun wujud sak mangke niku. Maka jenengan gondelan mbek kiai-kiai sepuh luar biasa. Malih lah ancen kudu nerusno amale wong saleh, aja ditinggal. Tak ulangi, lak sampean kudu nerusno amale wong soleh, amale wong tua sing sae. Kula yakin almarhum Yai Anwar nika mesti duwe amal soleh, ono masjide kan ngoten nggih. Kudu diterusno. Lah sing nate diterusno wong biyen-biyen, sing dilakoni wong biyen-biyen aja sampai ditinggal. Sakniki akeh wong seneng ngamalaken sing anyar-anyaran, tas eru. Niku sing digawekno, tinggalane wong kuno ditinggal. Contoh mawon nggih. Zaman kula biyen niku roku lak selawatan ya tiba mbek Barsanji, wis gak ro liyane. Ya beneran niku. Mulai biyen nggih tiba Barsanji, saiki macem-macem saiki sing diwaca. Malah sing aneh-aneh niku kewaca kabeh. Sampai kula niku kadang heran mikir. Apa kiai-kiai gak ro ya? Kula tak waca bingung nggih jenengan. Lak ten Barsanji kan kena punan.
Nasabe Kanjeng Nabi disebut kelawan istimewa. Nasabun tasibun ulami khulahu qala dadaha nujumahal jauza'u. Genah. Arek saiki gak ono sing ngapal niku ngono iku. Sing dihafal sing tas-tasan iki lho. Mbok jenenge apa ku yo gak ero. Dicokot boyo. Lho nggih. Coba sampean mikir nggih, kula ana selawatan sing sampe sak mangke kula niki mikir. Iki apa iki ngono? Salatullah ala Tohal Yamani Safi'il khalqi fi yaumil qiyamah. Muga-muga sholawat takdim Allah dumateng Toha Kanjeng Nabi. Kok Al-Yamani, kok gak Al-Makki? Sampeyan pikir niku. Mulai biyen mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil ndi-ndi dik Taurat kabeh keterangan Kanjeng Nabi teko Mekah. Hijratan Madinah. Lagi kok ono salatullah ala Toha Al-Yamani. Sing bener kan? Lho sampean kok kait paham apa ya apa? Wah iki viral mana kan arek-arek iki. Loh, kok kiai meneng ya? Apa ya? Makanya jenengan lak melok kelakuan wong kuno, manakipan, istighosan, tibaan, barzanjian, burdan, selawat badar, niku pun top markotop niku. Arek-arek nek dikongkon ngomong ngeten iki, dikongkon selawat tengah itu jare, wah iku lawas iku. Ngono. Padahal liyane juga teko kene. Ya apa iki diterusno dia. Ayo mulai saiki balik nang kelakuane wong kuno biyen. Terose Mbah Arwani Amin Kudus. Khairun nas man ittaba'a masalaf. Paling saene wong iku sing iso nerusaken kelakuane ulama kuno biyen. Malam Jumat tahlilan iku tahlilan. Tahlilan aja diroba-roba. Urut mawon. Tahlilane wong Jawa niku kan urut kulhu, Falaq, Qul binnas, Alif Lam Mim, Fatihah kan ngoten nah. Wis niku mawon dilampahi. Ojo diroba-roba. Niku kelakuane wong no, manakipan. Niku perlu. Ten mriki wonten manakib, Pak. Perlu niku. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani opo karomahe, opo kelakuane. Lari samangke mboten dikenal mbek Syekh Abdul Qadir. Kula tak tangleten jenengan. Opo di Indonesia niki rata-rata Fatihae kok mesti sambung ten Syekh Abdul Qadir. Napa ae? Keranten ngeten. Sing nyebarno Islam ten Nusantara niku Wali Songo. Wali Songo niku ada dua jalur. Jalur Sayyidina Hasan lan jalur Sayyidina Husain. Jalur Sayyidina Husain mesti niku saking Musa Al-Kadzim. Niku cacae Ali Al-Uraidi bin Ja'far Shadiq bin Muhammad Al-Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Sayyidina Husain bin Fatimatuz Zahroh binti Rasulillah. Teko Sayyidina Husain Musa Al-Kadzim. Wonten sing jalur saking Sayyidina Hasan. Niku lak sampean urut mesti mudun Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Lah kena ditengeri. Pokoknya Wali Songo niku lak gak Sayyid ya Syarif. Lak jarine Mbak Yai Sya'roni Kudus. Lak Syarif iku biasa nisbate jalur Sayyidina Husain. Contohnya Syarif Hidayatullah. Lak Sayyid niku biasa saking Sayyidina Hasan. Contohnya kaya Sayyid Ja'far Shadiq Sunan Kudus. Niku munggah sret Syaikhul Qadir. Termasuk Sunan Giri munggah sret Syaikhul Qadir. Makanya jenengan mengenal Islam teko Wali Songo, kiai-kiai biyen turunane Wali Songo, Fatihai gak kira ninggalno Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Makanya sama kita sampean Fatihah aja ninggalno Syekh Abdul Qadir. Saiki sing didhisikno duduk Syekh Abdul Qadir, sing anyar-anyar niku.
Pop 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 pop. Syekh Abdul Qadir terakhir. Ono angon iku. Jenengan jane paham niki. Lah wis paham ngeten iki dhisikno krana niku penting. Krana salah satu wali sing enggak ada julukan sultan niku Syekh Abdul Qadir Sultanu Aliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Waliullah. Tiang NU lak mboten asing sing ngeten iki. Kula nate maos niki diharamno ambek salah setunggal tiang. Ya tiang ngoten-ngoten niku. Dan kula sempat debat. Debat niku mboten sae. Karena debat itu biasanya wong sing dijak debat itu gak gelem kalah. Karena golek kebenaran dheweke. Makanya Imam Syafi'i niku nate matur, aku debat ambek sapa wae lak masalah ilmu, insyaallah aku menang. Karena aku nguasai ilmu usulil fikih, nguasai ilmu tafsir hadis sak piturute. Tapi lah aku debat ambek wong bodoh sing pinter ngomong, aku mesti kalah, ngoten. Makanya lah ono wong pinter ngomong ojo dilawan, ngali wae sampean, kalah sampean. Lho sing biasa bengok-bengok iku ngono iku. Pinter ngomong, lah wong wis pinter ngomong ojo diladeni, kalah sampean. Senajan alim kalah, ngoten. Lah kula matur, kula dianggap sirik gari. Sakniki malah kula dijuluki PKI barang. Nggih gak apa-apa, penting sampean aja nganggep wong PKI. Sampeyan diarani PKI babah wis. Pokoke aja sampe ngarani wong PKI. Kula apa sampean kok ngaramno aku maca iku? Padahal iku ala amaliyai manakib toko ulama-ulama biyen. Nyampur aduk syahadat. Lho di endi syahadat? Di kono gono asyhadune kok. Kula ngeteraken kok. Di kono gano huruf atofi wawu atof. Sama lah belajar nahu wawu atof niku faedahe napa? Kan limutalkil jam'i fil hukmi, mengumpulkan dua jumlah dalam satu hukum. Wawu atof niku sampe tingali sing kula waca niku mboten wonten asyhadune, mboten wonten waune. Lak syahadat ana waune, asyhadu alla ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah. Jelas wau mengumpulkan dua jumlah dalam satu hukum. Apa hukumnya? Penyaksian. Sing situ nyekseni Gusti Allah Pangeran, sing situ nyekseni Kanjeng Nabi utusan. Tapi dikirang kula mboten zikrullah, zikrul anbiya, zikrul sholihin. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kano asadune. Kano waune Muhammadur Rasulullah Syekh Abdul Qadir Waliullah. Berarti sing pertama zikrullah, zikiran titik Gusti Allah Pangeran. Zikrul anbiya Muhammadur Rasulullah. Zikrul sholihin Syekh Abdul Qadir Waliullah. Dan niku dilakoni mbek kiai-kiai biyen. Barang kula mari di debat kula ternyata di kitabe mereka niku malah ono syahadat dicampur ambek jenenge mbahe dheke. Lebih parah niku. Mek kitabe gak tak gawa saiki. Ngerti punan iki. Nah, kula tambahi kedik mari angsal. Iya sampean. Nah, ngeten. Niki penting kangge kula, kangge jenengan. Keranten kathah cah-cah nom-noman sak mangke niku seneng nglampahi amalia sing sak mangke anyar-anyaran. Kula mboten ngomong elek, duduk ngomong gak oleh, tapi tinggalane wong kuno aja sampai ditinggal. Mulai sakniki ayo tibaan digaetno maneh. Bar sanji ayo, sholawat badar ayo. Salat badar ku asli lho. Ciptaane wong Jawa asli. Ciptaane Kiai Ali bin Mansur bin Siddiq. Kiai Ali bin Mansur bin Siddiq. Jadi Kiai Ali niku putrane Ye Mansur putrane Mbah Siddiq. Mbah Siddiq Jember. Mbah Siddiq ini kan nggak ada putra Ye Mahfud Siddiq, Yai Ahmad Siddiq sing besanan kali Gusmi niku peserane gitu mriko. Ibu Ye Hamid niku putrane Mbah Siddiq. Mara tuwane Ye Hamid Ye Kusairi nggih putrane Mbah Siddiq.
Hebat Mbak Sidik niku. Didik nyelentang didik. Mbak Sidik niku nalika mondok ten Syekhna Khalil Bangkalan. Niku tirakate napa? Nimba banyu. Tekok golek gunung ditimba dipikul ngiseni jedinge Mbah Yai Khalil Bangkalan. Makanya Yai Khalil niku lho, lak subuh jedingku kok wis full. Paling arek-arek sing nimba iki kerja bakti. Padahal mboten. Santri turu Mbak Sidik ini metu nggo pikulan. Ngoten. Bendina sing ngiseni jedinge Yai Khalil niku Mbak Sidik Jember. Suatu saat Mbak Sidik niku nimba, timboe antep wabet niku. Barang dikerek tekok ndukur kaget, isine duduk banyu emas. Iki lak kena wong Gandung Sari. Amblas wong moto duwien kabeh. Kedunyan kabeh. Tapi Mbak Sidik nangis. Niki lho, mbah kula jenengan gak kedunyan. Ya Allah, kula niki mboten pados emas Gusti. Kula niki pados ridhone jenengan, barokah ilmune guru kula, kepingin anak putu kula dadi anak sing saleh salihah. Emas sak timba ditumplek maneh ten jero sumur. Sinten sing mboten kenal Mbah Sidik Jember? Duwe putra hebat-hebat, ibuke Hamid, maratuwane Hamid, Mbah Mansur anake ngarang sholawat badar. Yai Mahfud Sidik sing nate dadi ketua Tanfidiyah NU. Kenapa? Dunya niku gak dianggap apa. Makanya kiai-kiai biyen anak-anak niku marisi ilmune, marisi amal soleh. Duduk saiki marisi gelare, marisi dunyane, rebutan. Ana apa enggak niku? Kula lek wis nerangno ngeten iki jenengan wis paham, karek jenengan nglampahi tok. Mulai meneh tibaan digalakno maneh. Istighosah digalakno maneh. Bar sanji ayo diwaca maneh, manakib diwaca maneh. Sanggup? Janji lho. Nah, wis. Saniki ngeten. Kula wau ngeten. Kenging napa? Setan niku kok benci nang menungso kenging napa? Tur kenging napa? Malaikat gak gelem mlebu omah sing omah ana kirike. Ana apa niki? Ah, tak jelasno titik. Ini ono persambungan nih masalahnya. Ngeten gara-gara ngeten. Nalika Gusti Allah gawe dunya dititipno ten jin. Lah jin itu kan turunane setan. Jadi lak jenengan saged misike antarane iblis ambil setan, jin niku asline sak nasab ngono. Iblis, jin, iblis, setan, jin. Aja diterusno maneh wong gak karu-karuan kok. Wis niki mawon. Lah, suatu saat Gusti Allah nyiptakno menungso niki. Lah, niki setan wis gak seneng ambek menungso niki. Gurung diciptakno wis gak seneng. Kenapa? Krana menungso iki kate ngganteni turunane jenenge jin niku. Lah diceritakno di satu kitab niku, nalika malaikat niku ngumpulno macem-macem tanah kali macem-macem tuya diaduk dadi siji diarani lempung. Lempung nggih? Lempung. Jadi menungso niku diciptakno teko macem-macem tanah ambek macem-macem tuya. Makanya keringete wong warnane kulit kan gak padha. Ana sing kirengen wireng nemen kaya Irian Jaya. Kaya wong Nigeria iku kakean lemak irenge. Ana sing rada wabang ngoten no. Ana sing putih nemen, ana sing putih kemerah-merahan. Wonten lak Kanjeng Nabi niku kulite niku hamra kemerah-merahan tapi bersih. Jadi lak kena panas tambah rijik, lak dek petengan ketok padang. Lak jenengan dek panasan burak, dek petengan gak kena didelok. Lah kulite jenengan niku lumayan, ya gak ireng, ya gak putih, ya gak anu, ya mangkak-mangkak titik ngoten lho. Dadi kaya sawu bosok ngoten niku. Gak melengeri lah wis. Lah akhire tanah sing badhe didamel Nabi Adam niki krana bencine setan nang makhluk sing badhe didameli. Tanah ini didoni sih mbek setan. Diido nih. Dadi makhluk sing pertama ngidu sapa?
setan. Kula tanglet njenengan. Ngiduku mesem apa mecucu? Ayo ngidu ambek mesem. Didoni niki tanane. Ero didoni ngeten iki malaikat langsung lho, "Tan ya apa sih kon niku? Iki aku diperintah Gusti Allah kongkon golek macam-macam tanah diadoni kate dibentuk makhluk jenenge menungso. Kok kon idoni sih?" Niki lho setan. Akhirnya mbek malaikat idune setan sing nemplek dek lemah sing badhe didamel Nabi Adam nu diriciki diusek-usek. Diusek-usek iku dadi udele sampean. Kandhani gak percaya. Lah idune setan sing diriciki dibuak ambek malaikat. Lho teko idune setan niki Gusti Allah nyiptakno makhluk jenenge kalbun. Asu, kerek, anjing, apa mana ya? Patek. Sing paling halus napa? Segawon. Nah, segawon. Nah, dadi anjing niku diciptakno teko ludahe setan. Makane sampe tingali asu anjing niku. Niku lambene mesem apa mecoco? Sik ta lah mecoco dhisik. Mari mecoco meh. Ngiler apa enggak? Lha anjing kok ludahe setan. Makane wong lak senengane mecoco, berok-berok. Mas seneng nyiprat-nyiprat idune melet-melet. Ya anjen golongane ngono iku. Terus senengane ngilokno wong ngambek sebutan. Lho. Kok ketemu kabeh yo. Wis lak turunane wong apik gak kira wani ngomong ngoten. Kate ngilokno wong gak wani. Lho sing nyocor cuk wis waduh jenenge sing nyocor-nyocor ku disebut kabeh lho. Ternyata lak diselidiki nggih ngoten niku anjen ngoten. Sampeyan kok meneng ae kok. Tapi Gusti Allah niku jan wadil. Masih ya Gusti Allah nggih makhluk modele anjing dikei hukum najis dan najise muhola do cara Imam Syafi'i. Lah Imam Malik mboten. Imam Malik iku najise anjing iku mek liyure ngoten. Selagi sik garing gak masalah ngoten. Pun kula mboten bahas fikih. Kin kesuwen. Suwene gak apa-apa kesel ini lho wis bengi. Nggih sampean mulai cedhek aku Malang hari. Lah niki wonten cerita Syekh Yazid Al-Bustami, ulama besar. Niku suatu saat wangsul saking masjid. Kiai biyen niku lak mulih teko sembahyang subuh mesti padang. Kadek enggak? Karena gak bingung golek dunya. Dhisikno pangeran, ngoten. Ngapunten lho, kula mboten ngrasani kiai sing cepet mulih mboten. Saya Yazid Al-Bustami. Ngoten, kula sing ngene niku sik alit. Niki gak iso dipraktekno ten anak kula mboten saged. Kula niku tasih alit. Wajib hukume ngaji ba'da subuh diuruk abah kula ki ambek. Dan apa gak kira mudhun teko masjid sadurunge padang. Lah wis padang baru mulai. Diuruk mek sak ret ndang kongkon sekolah. Sekolah niku abah niku mboten nate merintah umi kula kengken masak mboten. Aja dimasakno arek-arek. Cek ning golek ilmu dhisik, panganan mlebu sak marine golek ilmu. Ngono piye? Makanya aja dipraktekno gak iso saniki. Lak saniki sarapan dhisik baru golek. Sik niki ngaji wong kuno. Wong kuno biyen niku lak ana undangan mbok kenduren, mriki ngarani istilahnya napa kenduren. Nah, kenduren niku panganane metu lak wis mari kabeh, lak wis mari tahlile diwaca, istighosahe diwaca, yasin itu donga mari baru metu. Saiki ana cara liya. Gurung dimulai kongkon mangan dhisik. Lho ana wong gak ngoten. Kurung didungani wis ngoten ngono. Makane aku mandi kon mangan gak gelem. Sik engko ae mari ngaji ae sedeng luwe ngoten. Ya mbung lak wis entek ya berarti apesku ngono ae. Lho niku sing apa kula ngoten. Ojo mangan dhisik kejaba ilmu mlebu dhisik. Lak wis ilmu mlebu baru mangan. Mangkane biyen niku mulai luwe sampai nangis-nangis. Tapi sekolah biyen niku dhuwur wis mulai. Lah saiki sekolahe murine kadang ya jam 5, makanya ya kudu nggawa bekal, kudu sarapan. Makanya beda biyen ambek saiki. Tapi Mas yo beda tinggalane wong kuno lah iso titik-titik aja ditinggal.
Saged dipaham. Nah, pun Syekh Yazid Al-Bustami mulai teko masjid. Wis madang. Jubahan wong. Jubahan itu digawe nang masjid wong gak digawe demo. Jubahan itu digawe nang masjid, gak digawe demo, gawe ibadah ngono. Lho, metu teko masjid mlaku di dalan, teko adoan niku ketok anjing, ketok kirik niku. Mlaku. Atine Syekh Yazid Al-Bustami gunem. Patek kirik, anjing najis. Cincing tano, cincing jubah. Lho papakan mbek anjing dek. Di atine, jek nyedek kon yo. Najis tak balang kon nyedek-nyedek. Dek, lah kok kirike mandek sih? Dek nguasno Syekh Yazid Al-Bustami. Syekh Yazid itu orang alim aulia. Apa sing ana dek pikirane kirik niku paham. Sampeyan oleh gak percaya gak apa-apa ngi cerita. Jare khurafat. Lho tiba-tiba kerek niki mungel. Syekh Yazid niku paham mungele. Lapo sampean yi cicing-cincing jubah. Gara-gara aku najis ah. Ngono. Padahal aku yo gak nemplek nang sampean. Kok nemene sampean suudon nang aku? Ngono. Dumane aku kirik ah. Ngono. Waget Syekh Yazid Al-Bustami. Mas yo aku nemplek nang jubahe sampean iki lho. Gak kira najis wong awakku garing ngono. Tapi umpama awakku teles, jubah sampean teles, Mas yo jubah sampean najis mola to kena disuceni, dibasuh ping 7 salah sijine dicampur lebu. Tapi lak sing najis ati sampean ngremeno aku dadi kirik gak njaluk sing dadekno Gusti Allah. Masih aku najis tak terima, tapi lah sampean ngino aku, ati sampean masih domba ping 7 gak kira suci dikontenaken. Apa gak jekluk jenenge Syekh Yazid Al-Bustami. Kiri ae iso mau ido koyo ngono. Lu mentai. Ngoten lho. Pun mboten usah ngujuk mboten apa, mangke lak pun mantun mawon. Cekne ilmune mlebu dhisik. Kula mboten nyuwun lho. Pun saged diterusaken nggih. Ya. Akhirnya Syekh Yazid Bustami niku langsung jaluk sepuro. Jaluk sepuro. Rek sepurone rek yo ngono. Sepurone aku ngremeno awakmu padahal kon makhluke Gusti Allah ngene-ngene sepurone wis. Aku kate nebus. Nggih, kesalahanku kate nebus. Ayo wis aku koncone mbek awakmu. Ayo kon mlaku bareng aku saiki ngono. Jare ya ini. Ya apa jare kire? Moh. Lah aku mlaku mbek sampean sing diantem boto aku. Duduk sampean ngono. Tetep munggone wong liya aku ino. Ngoten. Niki Syekh Yazid Al-Bustami nangis, ya Allah, kula jejer makhluke jenengan anjing mawon kula mboten pantes napa maneh kula jejer kali jenengan. Damel napa jubah kula Gusti? Damel napa surban kula Gusti lak jejer kirik mawon kula mboten pantes. Detik niku Syekh Yazid Al-Bustami gak gelem ngremeno wong liya, padahal aulia ahli ibadah. Lho saiki kono wong rumangsa apik mamerno jubahe. Nganggep wong liya ino. Wong ngeten iki sing bener dijejerno ambek sampean sing ngomong dudu aku lho. Dijejerno ambek ya napa niku. Mangkane sampai kapanpun setan niku tetep gak kira putus asa nggodha kula kali panjenengan karena bencine seperti itu. Lah niki dadi hukum. Wong benci niku, wong gak seneng niku masih yo bener tetep salah. Masih yo api tetep elek, masih yo dijelasno dikei kitab, dikei hukum gak kira gelem krana wis gak sen paham Mas. Maka sing dislametno niku dudu iku, sing dislametno wong-wong sing katut-katut niku. Mbo jenenge apa gak paham. Ya mbo terserah sampean wis, gak wani ngomong lho. Niku sing perlu dislametaken. Kranten napa lah mboten dislametaken saken. Ngoten. Maka ngene habibaka haunaman asayakuna bi ghadika yaumama. Sampeyan lak seneng ambek wong aja nemen-nemen. Biasa mawon. Sampeyan lak cocok kali kula aja nemen-nemen, biasa mawon. Karena apa? Lak kadung kejentok. Ngerti kejentok? Iku wong sing disenengi langsung dibenci total nih.
Saestu niku. Lah ngenyek wong aja nemen-nemen, lak kadung sampean kesem-sem wah diuber-uber mangke. Makanya dadi wong lak benci aja nemen-nemen, lak seneng ya aja nemen-nemen. Kula kadang matur ten kanca-kanca. Kadang niki sakmangke kan mulai kuatah tiang komentar netizen. Kula sampai ngomong ini. Sing pro niku lak komentar berlebihan, terlalu ngunggul-ngunggulno. Ngapunten lho. Pujian niku samul qatil lho. Pujian niku racun sing mematikan lho. Ilak sing dipuji gak kuat bahaya niki. Makanya aja seneng ngelemu wong. Apa maneh wong sing dilem kesenengan bahaya niki. Lak sing pro kadang niku komene berlebihan. Sing kontra kadang komene niku keterlaluan. Sakmangke kan ngoten. Lak kadung ngilokno masalah. Makanya jenengan kudu njaga akhlak sesuai Kanjeng Nabi diutus li utammima makarimal akhlak. Dadi mulai saniki masih ana makhluk elek ya apa najis ya apa aja dinyek. Paham maksud kula? Oleh tak terusno maneh. Biyen niku ana santri kajenge boyong. Kali ya ini gak oleh boyong dhisik ana syaraté lak boyong. Napa yai awakmu golek makhluk sing paling elek sak donya. Goleken gorene. Lak kon nemu makhluk paling elek, kok kon oleh boyong. Akhire golek makhluk paling elek. Pun mlaku deh. Ketemu wong gendeng. Nah, iki makhluk paling elek iki. Tak cekeli tak gonang yai ini iki. Wong gendeng gak adus sembarang kali gak sembayang. Dicekel ae keweret. Tekok dalan dhek mikir lho. Iki gendeng lah gak karepe ta. Iki kabeh iki sinakdirna Gusti. Lah terus lah wong gendeng kan gak kebebenan hukum. Dadi masih gak sembayang kan gak masalah wong ngajar gendeng. Wong gendeng gak sembayang kan gak dosa. Lho monggo lak sampean kepingin. Gak masalah ngoten. Enak kok dadi wong gendeng iku. Gak sembayang yo gak dosa, sembarang joget yo gak dosa, wis kan wis dosane. Tapi mikir deh, oh iya ya wong gendeng kok. Lah kok aku nganggep elek. Wong dheke gendeng gak dosa kok. Nglakoni apa gak dosa, gak adus, gak sembayang gak dosa. Oh, duduk berarti duduk wong elek iki wong gendeng iki. Lah, sampean kudu mikir, wong gendeng aja dianggep wong elek. Paham maksud kula? Justru sing waras sing megaya wong gendeng iki sing bahaya. Ngerti maksud kula? Lho saiki ana wong waras megaya kaya wong gendeng lho, cek ini dianggap wali. Wong ngono ya dicucup-cucup bare. Ya gak sembayang, ya gak klamben. Dianggap wali. Makanya saiki akeh wong gendeng begendeng. Wanian gendeng asli timbang gendeng-gendengan. Sampeyan rupane koyo tolah-toleh sapa sing dikarepno. Lho niku kathah model ngoten niku. Oh iki berarti duduk wong elek. Iki wong apik. Wong gendeng asli lho. Apian gendeng asli tinimbang deng begendeng itu bahaya wong. Aku gak iso apa-apa tapi aku anake anu rek wis tak tok gendeng ae dianggap sakti. Iku tambah kocluk niku. Wanen gendeng asli pisan ngoten lho. Gak percaya tenan. Male terus golek maneh tek ono wong mabuk. Wah, iki wong elek iki. Cekel tek. Teko dalan mikir. Iya ya. Wong mabuk iki engko lak wis leren, wis waras sapa ro tobat. Saiki mabuk. Saiki dheke niku nglakoni dosa, lak wis mabuke mari, sapa ro dheke mara getun gelem to? Wah, berarti iki dudu wong elek iki. Sapa ro kok aku iso dadi mabuk? Sing mabuk iso dadi taat, gak sida wis. Terakhir ketemu kirik. Balik kirik maneh. Kirik wis gudiken. Kirike niku wis gudiken rusuh wis gak karu-karuan najis pisan. Wah, iki tak taleni tak gonang iki lho makhluk paling elek. Nuntun gak ada mikir lho. Kirik iku diciptakno Gusti Allah gak karepe dhewe. Najis kan hukum sing dikekno nang dheke, tapi kirik gak tau protes. Tapi kirik iku wong kewan gak dibebani hukum. Berarti kirik iku dudu makhluk elek ngoten. Lah terus makhluk elek iki sapa? Gak nemu, akhirnya mulai balik. Lho ya apa le wis ketemu makhluk iki? Mboten wonten Yai. Sedaya sae. Tak pikir piring sing elek niku mek kula tok.
Lho kok ini iso ngarani ngono? Lah kula pertama ngarani wong gendeng elek ternyata apik, ngarani wong mabuk elek ternyata apik, ngarani kiri elek ternyata apik. Berarti wong ngarani elek nu ternyata elek. Berarti sing elek kula Yai. Lulus kon ngono. Nah, pertanyaan nih, saiki ono wong sing ngarani elek? Ya iku sing elek. Ono zaman tumon wong sing kuwane nyawacat ngilokno iki niku sing elek. Duduk sing dilokno. Paham maksud kula? Niki ngaji jero niki. Lah ana wong tukang nyacat, tukang ngilokno, sing elek niku duduk sing dilokno, sing ngilokno. Ya kaya santrine, ya wis lulus kon, mulai kon. Kok sakit ngoten iki? Lah kon wis mulai kon gak gampang nyacat wong kon. Karena merasa awakmu dhewe sing elek tinimbang wong liya. Ngoten. Ya apa paham iki? Kun indan nasi syarrun nas. Dadi wong munggone wong liya awakmu iku wong elek. Kun indan nafsi syarrun nas. Dadi wong munggone awakmu dibanding wong liya kon paling elek. Aja nganggep wong liya iku luwe elek tinimbang awakmu, tapi anggapan awakmu luwe elek tinimbang wong liya. Dadi ngeten, wong liya iku golek ana apike, awake dhewe golek ana eleke. Saiki enggak are wong liya digoleki eleke, awake dhewe digoleki apike. Sing tukang ngapik-ngapikno dheke, ngapik-ngapikno leluhure kan kono duduk kene. Kene malah dielek-elekno. Ya gak tau murang-muring anjen turunane kiai-kiai top-top. Lah sing murang-muringan ya mbo berarti bedu iku berarti. Mosok mari ngaji ngene sik gak paham ayo. Paham nggih? Ya wis diterusno napa mari nggih. Enak ngomong terus. Sing ngaji ini rada pegel titik nih. Jare kudu ikhlas. Pun kula balehaken malih. Berarti napa setan kok model kaya ngoten niku? Karena ana unsur hasud. Makhluk sing pertama hasud ten langit niku setan. Hasud nang Nabi Adam. Tapi setan bisa mempengaruhi anak turune Nabi Adam. Sing ngasut pertama kali makhluk di dunya niku Qabil. Akhirnya Qabil terpengaruh ambek setan, akhirnya kena hasutane setan dadi hasud. Jadi makhluk pertama kali hasud di langit di surga niku iblis. Makhluk sing pertama kali hasud di dunya iku Qabil. Sampai Qabil niku mentolo mateni dulure dhewe. Krana hasud didik-idik ambek iblis. Lho saiki kok ana wong ngongkon mateni, ngongkon gelut, ngongkon perang padha makhluke dhewe, padha agamane, padha negarane. Kula wingi ngomong waktu ngaji. Wong kendel sing kendel temenan niku nalika perang ambek penjajah. Perang ambek penjajah. Dadi lah ana penjajah zamane londo teko rene kiai-kiai santri niku kendel, wani mati niku. Wong kendel mati tapi goblok, ngerti maksud kula? Rungono niki. Wong kendel mati tapi goblok. Kendele iku goblok. Napa? Krana wani mati gelut ambek bolone dhewe, gelut ambek tunggal negara, padha wong Islami niku kendel tapi goblok. Lah kendel temenan mungsu penjajah. Ngoten sih bener. Wah ana negara diutek-utek, mani mati awake dhewe. Lah mandak mungsu tanggane lapo nggo celurit. Lah nggih ta? Rungokno niki penting niki. Makanya kula niki kadang mikir temenan nih. Winginane kula ndelok aturan sakniki kan pun wonten aturan horeg metu. Aturane ngene-ngene termasuk gak le nggawa senjata tajam. Kulo gak nggawa senjata tajam blas kulo. Paling nggawa kitab, nggawa duit, gawe tuku bensin ngono tok ae. Lah sakniki lak wis wani nggawa senjata tajam, ngacung-ngacungno nang umat. Lho niki padha karo ni perintah iblis mudhun nang Qabil, mudhun nang saiki-saiki niku. Lho niki fakta lho, mboten tirose kula lho, pun wonten masalah. Makanya kula matur jenengan. Lah ilmu dileboni ambek nafsu, nafsune nyetir ilmune rusak.
al ilmu attabi'u lil hawa batilun wal hawa attabi'u lil ilmi haqqun. Lah hawa nafsu disetir ambek ilmu mesti bener, tapi lah ilmu disetir ambek hawa nafsu mesti batil. Lah rata-rata wong sing model kaya ngono niku sing nyetir nafsu. Paham? Nah, saniki tak kei oleh-oleh jenengan. Niki muga-muga jenengan saged nglampahi. Niki diriwayatkan saking beberapa sahabat sing maringi pirsa dumateng kula kali panjenengan krana Kanjeng Nabi nate matur ngeten. Lah aku gak ono ittabi sunnati wa sunnati khulafair rasyidin. Lah aku gak ono awakmu pegang teguh ambek khulafair rasyidin. Suatu saat gak ono kabeh Kanjeng Nabi wis pesen. Napa? Al ulama warasatul anbiya. Kon pegang teguh ambek para ulama. Karena ulama niku pewarisi para nabi. Kula wau mlampah mriki di mobil kula ini wonten kitab. Kula kan senengane lak ngaji nggo kitab senajan kula ini gak tapi pinter. Kula ini mboten pinter, maca kitab sik gratulan. Sik gak tapi paham. Ya mek ketepaan mawon rada laris titik ngono. Lho kadang ya ana klirune jenenge menungso. Lah temriku wonten keterangan ngeten, suwahe niki. Ngeten keterangane. Min syarril ibadillahi, paling eleke makhluke Allah, paling eleke kawulane Allah, paling eleke kawulane Allah iku setengah saking elek-eleke kawulane Allah niku ana telu. Nah muga-muga jenengan dislametno niki. Kullu ta'anin la'anin namamin. Wah iki wis iki oleh-oleh terakhir nih. Marono wis gak usah diperpanjang wis, mari ngono. Ana telung wong niki dianggap elek mbek Gusti Allah. Napa? Kullu ta'anin la'anin namamin. Dibahas tunggal-tunggal nggih. Ta'anin niku maknane seneng nyacat. Lah ana wong seneng nyacat iku saelek-elek wong. Kula balik ngomong di ngarep wae. Ternyata dawuh niki wis muncul di dunya. Didik-didik nyacat wong, ngilokno wong, ngrendahno wong. Niki saelek-elek wong. Lah jenengan paham terus jenengan dicacat. Wah, jenengan mboten kira pegel. Ngeten ternyata di akhlak niku. Ternyata wong apik niku duduk wong sing tau nglarani wong liya, mboten. Dadi sampeyan lak duwe tangga apik, duduk tangga sing gak tau nglarani jenengan. Termasuk jenengan gak tau nglarani tangga, duduk tangga apik niku ngoten. Lho terus ya apa ngeten? Ana keterangan ngeten. Laisa husnil jiwari kaful ada. Duduk tangga sing apik, tangga sing gak nglarani tanggane. Waduh, gak tapi paham sampean iki. Duduk tangga sing apik, tangga sing gak tau nglarani tanggane. Duduk menungso sing apik, menungso sing gak tau nglarani wong liya. Duduk. Lho lah aneh. Lah terus ya napa? Walakin ihtimalul ada. Tapi tangga sing apik niku tangga sing gak tau nglarani tanggane, begitu dhek dilarani, dhek mboten pegel, mboten bales, malah nyepuro. Niku baru apik temenan. Sik gak paham. Ana wong gak tau nglarani, begitu dilarani ngamuk-ngamuk. Ana apa enggak? Tak ulangi meneh. Ana wong gak tau nglarani, gak tau ngilokno, begitu dilokno ngamuk. Ana apa enggak? Dereng sae. Sing luwih nemen tukang ngilokno dilokno ngamuk-ngamuk. Ngoten maksud kula. Sik, dulangi meneh, dulang. Rungokno cene gak salah paham. Wong gak tau ngilokno wong liya, gurung dianggap apik. Kapan dianggap apik? Nalika gak tau ngilokno wong liya, begitu dilokno gak ngamuk-ngamuk. Paham? Lak sing ngamuk-ngamuk berarti sik gurung, ngoten lho. Sing lebih parah niku wonten tukang ngilokno begitu dilokno ngamuk-ngamuk. Sapa? Wis gak wani jawab sampean. Aku ya gak wani.
Lak ngilokno sapenake dhewe, ngenyek sapenake dhewe, nyacat sapenake dhewe, begitu dhek dicacat gak trimo ngamuk. Aduh, mbuh golekno dhewe wis. Mulai saniki aja sampai tokanin, aja seneng nyacat. Ibu-ibu niku lho malih aja sampai nyacat panganan lho. Kadang bowo oleh kotak jero. Alah, blekedek. Wah, lak panganane gak oleh dicacat. Apa meneh wong liya. Nyun sewu Bu nggih, aja sampai banding-bandingno bojone mbek bojone tangga lho, modar sampean. Aja dibanding-bandingno. Sampeyan ya gak le bandingno kula mbek kiai liyane gak usah. Ngoten lho. Cekne dadi selamat. Paham to kok ini? Nah, wis. Kullut ta'anin. Nomor kali la'anin. Wong sing seneng laknat. Ngelaknat niku ndongakno elek, ngedono teko rahmati Allah, ngedono teko anugerane Allah, ngedono teko fadhole Allah. Aja seneng ngelaknat sampean. Tiang lak seneng ngelaknat niku mboten sae. Lho saiki akeh wong seneng ngelaknat. Sampai ndongakno elek. Muga-muga apa ku kena penyakitnya gak waras-waras. Muga-muga anak putune mencret. Lho, ana wong ndonga ngono iku. Ayo tak setelno videone lah gak percaya. Ono ngoten ulan donga ngono. Wis jelas iku wong elek senengane dongane mesti elek, gak kira apik. Kita doakan semoga kena penyakitnya gak waras-waras, uripe swara melarat anak putune. Nanti temen ana wong donga ngono. Lho sing donga niku surbanan wong. Sing donga suruh jubah golekno dhewe. Lho, fakta kula ngomong niki. Lak sing nyuting penak ae. Waduh meneh lak wis viral awak di WA. Gak ngurus aku. Aku gak megel awakmu, aku ngomong kok kon megeli aku, urusane sampean. Ngono wong duwe ilmu. Dilokno gak masalah, ilok-ilokno, aku ora kate ngilokno awakmu. Aranono aku PKI gak apa-apa, arano. Aku jek sampe ngarani awakmu PKI. Ngoten lho wong duwe ilmu niku. Wong laknat niku termasuk wong elek. Dan wong sing seneng laknat ya sing dilaknat mbek sing nglaknat. Sing elek niku balik nang sing laknat. Apa sing nglaknat ndongakno elek. Semoga hidupnya enggak barokah, anak cucunya miskin, muga-muga bojone ndang mati, kena penyakit gak waras-waras. Nate donga niku terkenal punan. Nate mireng sampean. Oh, lak gak ro tak kirimi sampean. Ketemu kabeh niki cocok dawuh niku cocok. Sing terakhir ngeten iki kewesel wong. To'anin, la'anin, sing terakhir namamin. Tukang ngedu adu. Ngeten wong. Wong sing diadu sing dituduh ngedu lak lucu nih. Wong sing didu niki dituduh ngedu padahal sing ngedu kono. Sing ngajak perang niku kono. Sing ngongkon nggawa senjata niku kono. Sing ngongkon nggawa gaman niku kono. Malah sing dituduh sing kene. Wong sing dituduh malah niki sing dadi sasaran. Wong sing didu niki malah sing dituduh. Ya pagi saged dipahami niki. Kadang wong niki gak mikir nggih. Kula wingi ngaji kitab napa? Dan Sumber Pucung lah kesalahan. Kula ngaji kitab Riyadhus Shalihin niku ana keterangan lah ana wong loro padha wong Islami, padha negarae, padha desane. Kok tukaran sampai paten pinaten. Sing siji iso mateni situke. Niku loro-lorone mlebu neraka. Akhirnya sahabat tanglet, lho kok saged Gusti? Kok saged Kanjeng Nabi mlebu neraka? Sajane sing mlebu neraka kan sing mateni. Sing dipateni kan mboten. Jarine Kanjeng Nabi, iya kabeh mlebu neraka. Krana apa? Sing dipateni ya kepingin mateni pisan. Mek kedijikan ngono ae. Padha kepingin mateni. Makanya lak sak kanca, sak dulur, sak negara, sak piturute sing paling gedhe dosane sing ngedu.
sing provokasi niki, sing ngedu niki. Ayo perang. Ayo meneh digawa kabeh celurite, pacule digawa, brujule digawa ngono. Gini iki besok dosane sing paling gede sing tukang ngedu niki. Dudu wasit lho, sing tukang ngedu. Kalau wasit kan anu ancen olahraga. Wong loro tukaran, wong loro manas-manas, dipanas-manasi, gak digelut sampai terluka, sampai ono sing sedo. Sing ngedu niki sing besok sing bakal paling gede dosane. Paham maksud kula? Lho niku wonten sak mangke tukang ngedu ngoten niku. Wala viral malah sing didu sing dituduh adu domba. Sik kula tangleten jenengan, kula ngaji ngeten iki ngadu domba apa enggak kira? Kula ngongkon jenengan benci wong napa mboten? Kan mboten, kula ngajak jenengan niki wonten Pak Polisi barang. Kula kan gak ngongkon perang kula mboten. Mek cegahan aja sampai terjadi perang. Awake dhewe niku padha bangsane, padha negarane, ngoten lho. Lho lak kon wong liya mlebu rene kepengin dadi negara kene, ya gak apa-apa tapi melok aturane negara kene. Kan ngoten ah. Ojo melok aturane negaramu, ojo gede-gedekno negaramu, gedekno negara sing kon nggeni kene, sing bener kan ngono. Bu paham bu enggak no? Manggon tek negara wong gedhe-gedhekno kono. Dikene dielek-elek, no tapi dinggeni lah gregetno ngoten. Diusir. Sik, kula tak tangleten jenengan. Sampean badhe mulih gak ono tunutan. Nah, nunut aku mulai nanti sampean arah ya nunut. Baru nunut sampean gonceng wong si nunut. Nah, si nunut ngomong pada walek, gak enak. Loro kabeh aku numpak kene. Ya apa kira-kira sampean? Didukno apa dijejak? Lho padha karo ngono iku wis ngenggene penak dik kene wis sing gonceng seneng. Oh nggih kula teraken nggih. Lho Mas, nggih. Padahal nunut sik ngilok no, peda gak enak. Loro kabeh aku ngene. Ya apa sampean? Saking apike wong kene, saking apike turun-turunane kiai-kiai ulama bimbing kula jenengan. Jenengan niku sabar meneng. Saiki kroso. Lah kroso ngene mosok kate meneng ae wong. Popong gurung sampean kok diinjek ngono. Jare saiki popong gurung dideki tak dideki dhisik kan ngoten. Ya apa iki paham iki? Niku sampean go mulih no. Kullu ta'anin la'anin namamin. Wong sing seneng nyacat, seneng laknat, sing terakhir seneng ngedu. Oh, wis ngomong to. Ojo gelem didu antarane kiai mbek iki, ojo sampe didu antarane iki. Lho sing tukang ngedu mriko, sing tukang ngilokno kono, sing tukang nuduh kono, kene menengahi. Koyok-koyok kene sing salah. Ya apa iki gak paham ya mbuh sampean. Lu ngeten iki lho para rawuh, kadang wong sing jelasno ngeten iki kula kapan niku ngaji viral. Lah begitu kula ngaji viral gak ono seminggu WA telepon mlebet. Ya napa lah ngomong. Sekarang sampean sudah jadi PKI ngoten. Oh iya, terserah sampean. PKI apa dudu kan sing ngerti aku. Saiki sampean wis musyrik, sampean wis kafir, sampean murtad. Bayangno mereka bisa ngomong kaya ngono. Lho sampean gak usah pegel. Ancen nak wong kepingin apik temenan kudu iso siap ditatap-tatap ngono. Ditatap-tatapno sampean tenang ae, krono sampean apik ngono. Ngene contone. Sampean semerap tiyang sadean bak ember ngoten lho. Mosok bengok bak api kok enggak. Wonge meneng tapi bake ditatap-tatapno. Jepok. Nanti semerap iku duduk wong ngamuk iku. Iku ngekek rolak bak iki ku kuat, gak usah ngomong, gak usah bengok-bengok, lak mulya apik, gak usah bengok-bengok wong. Aku mulya, mbakku iso ngene, gak usah wis meneng wae. Kapan sampean iso diakoni apik? Nalika sampean ditatap-tatapno, difitnah ngalor ngidul, sampean tenang ae wong gak nglakoni. Ya kaya bak ngoten. Dadi lak sampean kepingin dadi wong apik temenan, kudu siap ditatap-tatapno. Yuk bak ngono cetor, tenang ae cetor. Difitnah model lo wae jarno sakar-karepe. Sementing wong-wong dikai penjelasan. Nah wis ah.
Kula wis tuwuk ditatap-tatapno niku. Ditatapno mbek dulur iya, ditatapno mbek tangga iya, ditatapno mbek kanca iya, bahkan ditatapno mbek guru kula niki. Kadang ditatapno mbek wong tuwa. Alhamdulillah sakmangke pun tercerahkan sedaya alhamdulillah. Akhirnya wong-wong sing waktu natap kula numbruk kula sakniki njaluk sepura. Akhirnya kula siap bela jenengan iya. Ya masih gak dibela gak apa-apa nek pangeran kula ngoten. Makanya sak ro kula nggih sak ro. Tiyang sing ikhlas demi negara sak piturut. Mesti uripe mulya. Cek donya sampai ten akhirat. Sampai tindani. Penutupan. Ana wong diilok-ilokno. Bahkan dicelatun tentekan. Tapi begitu sedo makome gak tahu sepi. Semerap sampe. Sinten iki? Sedoe kula dugi. 3 dinae kula dugi. 5 dinae kula dugi, 7 dinae kula dugi, 40 dinae kula dugi, nyeksekno ki ambek kula. Mular wong sing di dunya dielek-elekno. Sedoe mul sampai samangke makome gak tau sepi. Lho sing sumpah niku lho, sing tak wedeni niku. Kan tau sumpah, ayo sing bener sing ndi? Lak sing bener kono, engko aku matine ino. Lak sing bener aku kono sing matine ino. Ternyata Gus Dur sedo rumiyin mul sing tak wedeni sing sumpah-sumpah nih lho sing didik wallahi wah niku bahaya niku. Ojo manas-manas ya takbir itu kayak sembayang wong gak kayak perang gak kayak gelut lak perang gak apa-apa mbek wong kafir pisan ngoten lho. Wah niki ilmu gede lak jenengan saged ngrasapi, saged lebokno teng jero ati. Tenang sampean, diwara model apa ae ngerti oh iya iki sing diterangno yai wingi. Kullu ta'anin la'anin namamin. Wong tukang nyacat asline sing elek kono dhewe. Tukang laknat asline sing cilaka kono dhewe. Tukang ngedu asline sing ngedu ya kono dhewe. Saged dipaham? Sampun wong ojo diterusno kula kesel. Mugi-mugi didikake niki dadi ilmu sing manfaat barokah. Ilmu sing kula sampaiaken muga-muga ndadosaken barokah lan jenengan tambah paham. Wallahi kula mboten benci sapa-sapa. Wallahi kula mboten nyerang sapa-sapa. Wallahi kula mboten kepingin rakyat niki tukaran mboten. Kula kepingin wong tersadarkan akhirnya gelem rukun, gelem damai. Akhirnya sing pro kontra dadi situk bareng-bareng jaga negara, jaga agama, jaga negara. Mekaten para rawuh, mugi-mugi didikake niki dadi ilmu sing manfaat. Aja buyar dhisik apa ae lak gak ditutup donga niku gak ono barokahe. Karena ad-doa rasul ibadah. Lah sing donga niku sing sepuh dudu sing nom ini gak mandi. Sing sepuh mawon ngapunten wonten lepat kula nyuwun agunge pangapunten. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.